Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang sepindah dalam puji syukur wonten ngarsa dalam Allah saged sowan silaturahim wonten ngarsa panjenengan kula Bahru Zamzami. Mugi-mugi panjenengan pikantuk tansah kesehatan, keafiatan, dilindungi kalian Gusti Allah, putra-putrane pinter-pinter, ahli ilmu, ahli ibadah, bapak rezekine muga-muga lancar barokah. Sehat Bu nggih? Wilujeng nggih? Alhamdulillah. Jane niki kawesel ning ya demi cintaku padamu tentunya tetap tak berangkati. Kesel estu. Tapi mboten masalah. Lek gak teknik kesel repot, sopo sing gak kesel, sopo sing gak repot, ngono lho. Lek gak teknik kesel repot, sopo sing gak kesel, sopo sing gak repot. Bu camat repot, Pak Lurah repot. Jenengan mestinya juga dah kerepotan. Neng harus menyisakan beberapa waktu, entah 1 atau 2 jam, lenggah bareng, solawatan bareng, ngaji bareng. Didamel nopo to Gus ngene Gus, mandaram bateni. Ojo bahas bati, tapi bahas barokai. Karena ada kekuatan tenaga yang di luar kehendak kita. Sok-sok niku wong nyepelekne niki. Orang boleh berusaha, tapi masalah melancarkan usaha panjenengan atau tidak itu bukan urusan kita. Urusane sing gawe urip. Wong oleh nandur pari, tapi sing batek pari Gusti Allah. Awakmu sing nandur aja melu batek. Mbok batek brodol kabeh senani juraganmu. Ya ora. Jenengan oleh nandur lombok ning sing ngecat lombok Gusti Allah. Oleh bakulan tapi yang menggerakkan orang-orang untuk membeli bakulane panjenengan itu adalah Gusti Allah. Siapa tahu setelah selawatan ngaji ngeten iki ati kebek, pikiran kebek, sesuk pikiran lancar, usaha yo melu lancar. Allahumma amin, tak dongakne utange do lunas kabeh. Ojo amin tok sauren. Lagi amin buwanter tapi di WA kambe sing ngutangi rata oleh kabar. Kadang-kadang nyon sewu lho Pak Lurah. Usume wong kene iki koyoke iki lek utang melas tapi lek ditagih luwih galak. Wonge teko. Jelas kudunge kuning. Sing kudung pink insyaallah luweh nemen. Alhamdulillah. Utang apa ya oleh Gus oleh. Tapi di sahur ya. Kaya pas Ramadan ngene kae lho, sahur sahur sahur. Utange ndang di sahur. Lah niki buahe teko. Alhamdulillah. Matur suwun lho Mas. Ning wedange urung. Jadi godhok koyoke. Sambil menunggu wedang, alah. Awake dhewe selawatan. Siap? Oke. Sing banter tapi lek selawatan. Lirih gah tak tinggal mulai lirih sampean. Buanter kudu. Golekne vokal ganteng-ganteng iki. Monggo Ustaz Rizal, Ustaz Khairuddin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab.
Monggo tangane diangkat sedoyo.
syifaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Selawat ya. Alhamdulillah. Dalam terkejut alhamdulillah. Enak-enak. Enak-enak selawat gitu. Ning ajeng kula enten jalan tol. Enak-enak selawat teng arep kowe nek jalan tol. Yak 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 bae. Ki ana opo ki aku ya ngono. Yes. Tapi ya rapopo, cik belajaran. Lewat ngandap ya saged. Lewat dhuwur mburi ya saged. Wes gak popo, semoga-moga barokah. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, alhamdulillah. Barokah selawat niki moga-moga kabeh hajate panjenengan kabul. Allahumma amin. Alhamdulillah niki anu. Selain rejep niki pas malam sedasa. Jadi ada yang berapa versi tanggalan enek sing ngepasne niki malam sedasa. Kok iso hijriah beda versi? Mergo sijine kae pas bodo damel ruqyah, sing sijine damel hisab. Mulane kadang lek enek tanggalan kuwi bulan jawane beda. Tapi bulan umume padha. Mulane kula lek ditakoni Gus kapan niku posone? Posone sidone tanggal pira? Biasane lek enek wong takok ngono to nggih. Nek tak jawab enak 1 Ramadan. Nggih to? Kapan bodone 1 Sawal. Lah umume lah niku garek engko metodene ndamel hisab utawa ruqyah. Lek hisab ki ngitung, ditung, lek hitung-hitungan lak mesti to nggih. Mesti yang dihitung siji tambah siji ya loro, telu tambah telu ya enam gitu. Tapi lek ruqyah kuwi nginceng. Diinceng ya ora mesti lek ketok berarti ya iya, lek ora ketok berarti ya ora.
Mulane tanggalnya sing rukyah niki beda. Mulane dadekne tanggalane beda. Ora usah bingung. Sing beda mek napa nyun sewu mek tanggale tok bodone panggah. Kadang-kadang sok-sok wong gampang bingung. Siji bodone Senin, siji bodone Setu, bingung. Kowe iki piye awakmu? Kapan niku lak bodone mboten bareng to? Kapan niku lho taun kepengker lho. Bodone ra bareng piye awakmu kok jemah-jemah kok cek poso? Aku lho jemah wis ra poso, wis sing gawe hisab, bodho dhisik. Ora sing bener ya ora poso ngene iki, ora. Kowe iki poso kleru iki. Oh, kowe wis sing kleru. Andinge sing kelengkelan, sujune aku sak wulan ra poso. Oh, pekok neh lek kowe. Ya teko. Ya kae ning pojokan kae kaya gayamu. Sahur, sahur, sahur. Nggugah wong sahur sound system tok nek kabeh. Terus dang deng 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 usume lak ngonten to Pak Kyai. Dek dhewe lho sing nggugah ora poso. Kunut ya ngono, mandak kunut ya geger. Sing beda kan mek kunute subuhane panggah rong rakaat. Ning rakaat keduane enek sing gawe kunut, enek sing gawe ora kunut. Sing gawe kunut jelas NU, sing gak gawe kunut dudu NU. Wis ngono ae. Tapi subuhane po padha arep salah-salahan ra petuk dalane lah wong dalile duwe kabeh. Kanjeng Nabi yo tau kunut, Kanjeng Nabi yo tau ora kunut. Ngono lho. Gak usah digawe tukaran lek riyen niku tukaran mergo saking gak ruwe. Akhirnya tukaran sak niki pun mboten tukaran mergo wis padha ra subuhane. Wong yo teko. Ya lah pojok aneh kalau kaya. Kacel aku. Sik tak terusne ngajine alhamdulillah. Wis enak ya enteng ya bar selawatan ngaji niki enteng. Lah pas malam sedoso niki, ini istimewa. Justru intine Recep niku ya pas malam sedoso niki. Lukus ora gak duduk pas Isra Mikraj nggih termasuk. Ning salah satu intine niku malah niki. Napa Gus kok malam sedoso niki istimewa? Lek dawuh dateng kitab niku Kanjeng Nabi Nure Muhammad saka bangkean Abdullah niku dipun transfer dateng rahime Sayyidah Aminah. Jadi Nur Muhammad jadi kumpule Sayyid Abdullah kalian Sayyidah Aminah sampai ndadekaken Kanjeng Nabi Muhammad niku pas malam sedoso niki. Jadi Nur Muhammad sing asmi saka bangkean kan nyuwun sewu winie wong lanang kan kok boyok iki ta asline iki. Mulane lek nek cah Joko kan gojlokane penak mandak boyok cek utuh ae kok. Lek wis kaya aku, kaya balurah iki boyok wis kopong kabeh wisan. Digowawe malah wis ampun-ampun. Sipeng pisan ngono wis kelimpruk ya Mbah ya. Wis KO awake dhewe. Wis sayek-sayek ngono wisan. Lah, tapi lek Joko bangkeane cek utuh apa neh bahasane? Dengkule cek utuh. Nah, mergo pancen nyuwun sewu, wakila niku ngene, sperma niku produksinya salah satu di sini. Kok kewesel? Ah, niki kualitas sperma jelek. Nggih. Lek kewesel pas awak gak fit, bangkeane kok kudu loro niku kualitasnya jelek. Mulane lek pengen cerdas anake, kualitasnya kudu bagus, mangane sing enak-enak, nyambut gawe aja kesel-kesel. Iki lho sing program hamil, ya termasuk aku barang. Aku yo urung duwe anak. Lek gawene wis aku. Loh, bangkeanku apik, gua sori lah. Ya pancen rung dikeki ae. Sabare wis. Mbokon sabar ae. Tapi balik ning kuwi lho, apa jenenge kene mek nandur sing nukul ne Gusti Allah. Lek nandure ya wis ajek aku rutin lah aku alhamdulillah. Alah samigus. Madak-madakne kowe iki. Saya tak terus nih kiapi. Lah jadi Sayyid Abdullah niku saka bangkeane Nur Muhammad niku dipun transfer kumpul kalian Aminah nyuwun sewu kumpul ngoten mawon niku dadosaken hamil Kanjeng Nabi Muhammad sing hamil Sayyidah Aminah. Mulane niki termasuk malam yang istimewa. Niki lho balurah. Istimewanya di sini. Pas niki nepaki tanggal niki. Kaya pas acarane selawatan tur yo pas ning Ponorogo. Alhamdulillah. Alhamdulillah iku. Lah, terus amalan apa Gus sing kedah kula lampahi lek disunahaken benjing siam. Kok ya pas sesuk dina Senin. Kira rungokno.
raketang sak rejep pisan yo sok Senin kuwi. Cara diniati dina Senin yo oke, nggih to? Kanjeng Nabi ditangkleti, Kanjeng Nabi lanjenengan kok siam-siam dina Senin, kula niki laire pas dina Senin. Mulane enek, dalile tiron-tironi enek. Kene usum tiron-tiron apa mboten to? Caroy Selasa Pon, Selasa Wage, anake sepasaran-sepasaran. Terus ko ibu en nirakati raketang poso sedino pas wayae bayae lahirane utawa disodakoi. Mergo kadang kesok-sok niku sepasaran niku mbeto kewatekan. Wong Jawa lah enek to ngono-ngonoi. Oh kianu Senen nongkone iki, paing nongkone iki, petuke nongko iki. Kulik rabi kambe iki gak pas mergo nongkone iki. Nggih to? Iki petuk yongko selawe, iki kulit manggah rabi anaknya nyambik. Umpamane iki contoh, tapi yo gak ngono asline. Iki kulit rabi meteng apa piye ngono. Dadi wong Jawa iki duwe cara ngoten iku ngoten lho. Apakah itu benar Gus? Itu ilmu titen. Nggih, ilmu titen kuwi hasil panemu saka niteni wong sepuh biyen ku tak titeni iki lek ngene ngene. Neh dititeni neh, oh lek ngene ngene berarti dadi ilmu titen. Lek percaya kenek ogak ya ora dosa. Umpama percaya boleh. Sebagai tendensi juga boleh. Cara ogak ya ora dosa. Aja terus kula enak apa-apa delokan-delokan wis tak omongi lho. Padahal lho. Lambene wong kene lak ngono to. Wis tak omongi itungane ki rapas. Delokan sing lanang lak tiba tenan to. Wi ngono pancen wayahe tiba. Kok kacel aku suwe-suwe. Lho, lak kathah ngoten niku to. Dipercaya kenek, cara gak percaya ora dosa. Awake dhewe tengah-tengah wae. Tetep gawe ilmune leluhur. Cuman kita juga punya agama namanya syariat. Jadi madorot utawa gak awake dhewe iki lho, Pak. Awake dhewe oleh manfaat utawa gak wi minallah saking Gusti Allah. Dadi lek enek apa-apa dhewe kok terus balak aja terus disangkut paut ne. Awak munduk ra sugih-sugih mergo ra bi oleh kuwi lho garewe iki. Angel kok sugih hitungane wis ra petuk hitungane. Kowe panggah ngengkel e. Wis nanti pegat, akhirnya pegatan. Duh, diomong angel ra mlewe lho. Iku dungu kok rondo kaya iki. Ora ya, ora ya. Ora. Ora. Anak-anake piro anake piro? Oh. Dereng. Dereng gadah. Oh, pas bengi iki gawe ya. Pas iki keterangannya ya. Oh, kok ya pas ndang kok bengi tandang gawe. Garwane temu ndi? Di rumah. Oh, begak camne kopi sik. Pijeti sik, oh pijeti kok sikil sak munggah. Wes kok bengi dadi wesan. Sik tak terusne. Lah dadi masalah tiron-tiron iki boleh dimani boleh tidak. Cara wong percaya nggih monggo ala kadarnya. Ilmu titen pot ilmu titen ngene lho. Lek mendung nggih kok berarti udan. Tapi enek mendung tanpa udan. Dong. Mendung tanpa udan. Ketemulan kelangan. Pedot-pedot. Lah iya. Lagune piye tapi mendung tanpa udan. Kuwi tau viral ya piye. Mendung tanpa udan ketemu langkilangan. Terus lali aku terusane. Duh, enek mendung, lek mendung biasane udan. Enek mendung tanpa udan. Lek titenane ngene berarti ngene kuwi titen. Ngono lho. Lek weteng kemrucuk berarti luwe. Tapi enek wong kemrecek ora ndang mangan mergo pancen segone urung mateng. Titene lek kemrucuk luwe mangan. Lah kok delar segone urung mateng berarti urung wayahe mangan. Apa meneh dhek pas poso jik jam 12 berarti mangane jik engko bar maghrib. Ilmu titen. Ya apa ora? Ya ilmu titen. Duh, ngono ya ngono. Senen paing, Selasa pon. Nah aku paing, dinone gak tak duwi. Paing. Pokok aku paing. Lek jere wong wong lanang kok paing. Iki lho rungokno wong lanang kok paing kaya aku ngene iki cara dadi cah lanang sok ganteng tur grapiak.
mesti wong kok sirik iki jane nyapa to jane. Iki jire wong biyen percaya kena ora kena ilmu ti. Pak Lurah napa Pak Lurah? Slosopon. Pon. Slosopon hitungane. Wo berarti wi wong gemati ning getaki bojone. Lha nggih. Wonge gemati ning gaene diketaki bojone. Cocok napa mboten? Ilmu. Ilmu titan. Ilmu titan iki. Iki Gus apa Gus? Iki basa paing. Iki berarti wonge ganteng ning rapatek duwe-duwit. Loh. Cocok Gus, cocok. Ilmu tit. Piye Dan? Situ dibedhek ora awakmu Dan? bedanku tembus nang pindho lho, iki lumayan lho iki. Gege aku dukun gege. Hah? Lah yo. Alah aku malah dadi juru badhe kabeh amalian. Ki mek ilmu titan cara gak percaya yo leh. Ngono lho Pak. Lah Kanjeng Nabi dina Senin iki poso mergo kuwi dina lairku. Lah mulane wong lek pengen tiron-tiron monggo ditironi anake, pendak didopo ditironi, tiron iso gawe poso, iso gawe sedekah. Gus ruwepot Gus tandang gawe ngene dulurku arep mantu ra karo-karuan, ruwepot pas wayahe panen ra karo-karuan. Wis cara gak poso pripun ora apa-apa sedekah. Ditebusi karo kafarat sedekah. Cara wong sepuh gak iso poso kan damel fidyah. Niku lho sedekah niki intine lak sedekah. Sampeyan tebusi gawe sedekah ya kenek gawe berkat pelangan 10 dumeni tangga-tanggane. Iki sik to. Iki lho aku berungane prap jare. Gus, aku wanita karir. Alah wanita karir. Kaliren. Wanita kaliren kuwi kepelan. Karir sing wanita pekerja ngene kan lho. Kaya bu camat iki wanita karir, wedok tapi dadi camat wanita karir. Nek ibu-ibu ngarep ki ya wanita karir bakal sego pecel. Yo karir ya ane. Gus kula repot Gus ra iso Gus arep olah-olah ngoten niku selak ndang budal titip wong tukok ni sego pecel. Sego pecel kapa neraga regane pira 5 apa 6? 6.000 bungkus oleh 10 dumeni tangga-tanggane usume sarapan ngene kae. Plek. Iki tirone anakku. Loh, otomatis sampean titip donga. Wong sing dikeki apa ya mungkin ra donga to. Mesti donga kok. Yo ki titip tiron-tirone anakku sampean dongakne. Yo muga-muga anake pinter, muga-muga anake sukses, muga-muga anake manut wong tuwa loro. Wah, dongane akeh muga-muga anake sugih paitane sego pecel siji. Piye we, paitanmu lho mek sitok. Wong 10 berarti sing dongakne wong 10. Padahal dungane wong liya ning awake dhewe kuwi luweh mandi timbang dungane awake dhewe ning awake dhewe. Dong ora iki. Mudeng ora to wong kene jane. Dungane wong liya ning awake dhewe kuwi luweh mandi timbang dungane awake dhewe ning awake dhewe. Dungane jenengan ning wong liya kuwi ya luweh mandi timbang dungane wong kuwi ning awake dhewe. Nyapa kok ngonten Gus, mergo dungane awake dhewe ning wong liya kuwi ora gawe nafsu. Cara aku ndungakne sampean, muga-muga sehat, duwite akeh, utange lunas, anake pinter-pinter. Iki contoh gak sambo amini. Cara aku ndungakne sampean, emang apa perkara gue? Nah. Emang masalahnya gue apa? Gue arep sugih ya karepmu, arep melarat sehat ya karepmu. Ning mergo kula saking sayange kalih kamu. Karena cintaku kepadamu. Alah, sik kudu ngene barang. Konangan bojomu kapok wengko. Mergo kula gemati kalih panjenengan dan doa saya tidak mengandung unsur nafsu. Iki lho Pak, iki sing larang iki. Doa saya terhadap panjenengan tidak ada unsur nafsu. Tidak ada unsur keinginan. Aku pengen sampean apik, pengen sampean sehat, ngajine petel kabeh, selawatan semangat kabeh, guyub rukun mbek keluargane. Lah donga sing gak gawe nafsu niki gampang mandi. Nyapa kok dongane awake dhewe angel kon mandi? Mergo ade kadang-kadang sok-sok donga gawe nafsu. Ora lara untalne ora. Kok terus malah masih jeruk iki nyapa to jane? Lho dongane awake dhewe ning adewe kadang sok-sok gawe nafsu. Ki umpamane Joko iki. Ki Joko iki vokal sing iki Joko.
donga, ya Allah, kula pengen nang rapi ya Allah. Bojo sing ayu, sing pinter, maratuwaku sugih, anak tunggal, maratuwaku wis nang bongkok. Dungane iso spesifik ngono. Sing S1 wis pokoke dungane apik. Muga-muga dikeki pajero, dikeki omah, muga-muga dadi presiden pamane. Sedungane akeh pokoke iki. Lho dungane gawe nafsu. Ketika dia berdoa kepada Allah, yang dipikirkan nafsunya dia ora mandi lho rupane koyo sogok tunteng delon. Piye? Gak sumbut karo dungane. Ning dungane awake dhewe ning wong liya iki lho sing penting, kuwi gampang mandi. Lho Gus, lah terus umpama aku dungane wong liya terus mandi, lah sing dungane awake dhewe sapa? Lah iki lho, sampean lek gak roh, kita kabari lek gak kanca tak kabari sampean. Lek sampean dungane wong liya mandi terus dungane awake dhewe sapa? Lek jenengan dungane wong liya, terus wong liya kuwi gak gelem dungane panjenengan, mongko malaikat sing cengkiwone kiwa tengene panjenengan niku dungane panjenengan. Contoh, aku dungane sampean muga-muga sehat. Lah, malaikat sing ning kiwa tengen ku dungane ngene, Gus, muga-muga sampean yo sehat. Amin. Wah, amin atau ket mangsih to. Muga-muga wong kene sugih kabeh. Aku tak omong sik yo. Malaikate yo melu donga, Gus, sampean muga-muga yo melu sugih. Lah sing donga malaikat, malaikat ra duwe nafsu, tur cidhek kalih Gusti Allah ra tau maksiat, dungane mandi napa mboten? Mandi. Itulah dong ora? Dong tenan berarti wong jane iki. Dadi dungane panjenengan ning wong liya bakal balik teng panjenengan piyambak, malah sing dongakne malaikat. Mulane aja blenger-blenger dongakne tiyang. Dongke. Dongakne mulane gak oleh Robbana firli, Robbi firli dunubi Allahumma rzuqni, egois kuwi. Allahumma rzuqna. Nggih. Nyapa kok na? Mergo awake dhewe kabeh lek ni kan awake dhewe tok sing dongakne. Robbana ghfirli, Robbana ghfirlana dunubana. Ngoten. Donga senengane Mbah Nawawi Al-Bantani nang kitab Nasuhul Ibad. Niku Allah ngene, Allahumma salim ummata Muhammadin. Allahumma ghfirli ummati Muhammadin. Allahumma stur ummata Muhammadin. Malah sing didongakne iki umat Kanjeng Nabi kok kabeh. Lah kok nek sampean dongakne umat Kanjeng Nabi kabeh, sing duwe umat melu seneng sapa Kanjeng Nabi? Jenengan didongakne walah to yo ya wong ponorogo sing selawatan mek saithik semene umpamane. Tapi dongakne umatku sak alam donya wis wong ponorogo tak bleki rahmat duwite akeh kabeh. Sesuk ning ngarepe omah langsung nek pajiru sitok-sitok. Kaya mungkin kok Mbak Amini umpamane kok. Iki paham ya intine ya. Lek dongakne wong liya, insyaallah rezekine tambah akeh. Ora usah maneman, ora usah maneman. Dongakne wong sing tenanan. Sampeyan tak dongakne muga-muga sehat kabeh. Amin. Wes, semene sik kok dilanjut selawatan dulu siap? Siap. Jam piro tadi? Jam piro? Oh, lumayan usan. Sampai jam piro to ngajine niku? Sampai sahur. Dalek cara sampai sahur sing ngeloni bojoku sapa? Ki mengaku yo rencana arep ngonoan kuwi ya. Kaya roh lek barokah Nur Muhammad niku wau lho. Es barokah Nur Muhammad poso nggih lek sakit poso. Cara gak iso poso yo sedekah paling gak. Sedekah atas nama kelahiran Kanjeng Nabi. Wis ngono sik sementara engko bar ki ngajine. Yuk selawatan dulu Gus, sing enak Gus. Apa ki? Manut aku. Rongkot aina syauqan waritai badada rongkot aishqan fa'ataitu ila habibi fa'ada ya qalbu warifqan rongkot aina syauqan waritai badada rongkot aishqan fa'ataitu ila habibi fa'ada ya qalbu warifqan salli ala Muhammad assalamu alayka ya rasul allah assalamu alayka ya habibi ya nabi allah assalamu alayka ya rasul allah
Yeah.
صلي على الرسول بمحمد سر العلا يا ربي صلي على الرسول بمحمد سر العلا والأنبياء والمرسلين الغر خطبا أولا الغر خطبا أولا الغر kabeh ngeri yo ngaji selawat niki alhamdulillah seneng kula selawate yo penting siji yo digawe wiridan tur nyenengne ati terus ngajine yo penting mergo bar seneng oleh nopo ilmu malah ikhlas ngono lho kadang awake dhewe ngaji kepaksa nah, kadang lho kadang pomenah lek pas jemaah khotbah sing khotbah tuwek pisan maca buku semari ngono wong-wong iki ya kulino ngantuk kabeh. Apakah salah? Ya ora salah, sing bener khotbah malah ngonten maca buku. Ning kadang-kadang pancen mripate iki pancen dijak ibadah ya angel, dadi lagek masyiral muslimin. Kindas wis ilang wis an. Wis buntung wis an. Gumun ku pas wayahe komat, ibadallah, innallaha ya'muruna ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya' wal munkar wal baghyi yaidukum la'allakum yatadzakkarun washkuruhu 'ala ni'am yazidkum wa ladzikrullahi akbar wis bar khotbahe Allahu akbar Allahu akbar pi wong-wong yo melek kabeh yo an awene alhamdulillah khotbahe gelis ya yo gelis dek turu wong mripate kadang-kadang ini nampung ilmu kepeksa dulu, mergo ya pancen awak kesel dan sebagainya. Tapi lek ning pengajian ngeten iki digawe enjoy kemawon, sir budal-budal terus digawe selawatan. Ngene iki ra krasa wis meh jam 11 wisan. Iki jek lanjut ora iki? Alhamdulillah. Alhamdulillah sampe sahur. Koyok poso-poso sampe sahur. Pe sahur, dah poso ora ora. Kalih pengumuman ya, kula selipne sithik benjing tanggal Piro pak 25 tanggal 25 niku rutinan teng griya teng markas mau sing tudur nggih ngaji selawatan ngenten iki terus mengke acarane siji yo rejepan nomor loro haule Mbah Yai Zamroji Sairozi kencong pare jadi delalah torekoy abah kula mbah-mbah kula nderek Qodiriyah Naksabandi datang pare kencong kula pun matur Gus Nafik Gus Mahu kali Gus Moh angsal akhirnya benjing di hauli pisan lah engko lek cara jenengan sir budal pokok hati-hati mergo jarake yo adoh cara gak sir budal lewat live streaming juga cukup minimal yo urunan donga nah. Tapi engko lek aku mantuk yo aja mbok sangoni donga yo pantese loh ora tahu kula Pak Yai ngarep-ngarep amplop niku mboten nate. Napa to wong kok do emosi kabeh nyapa to jane biasae lho. Alhamdulillah. Wis pokok sampean sangoni donga acarane ngene kula lancar gak udan. Amin. Wis lanjut ngaji ya. Bismillahirrahmanirrahim sampai jam piyo-piyo sampai subuh tenan. Ki mengaku munggah jam piro to? Jam 10 enek. Setengah 10. Wis sak jam berarti ngajiku wisan. Sesek terus yo wis ayo. Malam. Acarane malam. Haul kok. Dateng Prambon Watu Dandang nganjuk Prambon Watu Dandang. Desane namine Watu Dandang. Watune sak
dandang mulak nek aku koyok skarepmu yo yo enak-enak serlok enak serlok enak ning pamflet akeh wis tak share ning Facebook apa ning IG wis sampean golek dhewe ada baru zamzami wis sampean golek dhewe. Bismillahirrahmanirrahim lanjut ngaji ya. Siji niku fadilae napa namine Kanjeng Nabi dipun turunaken nure saking bangkean iga wekase dateng Sayyidah Aminah akhirnya dadi lahir Kanjeng Nabi Muhammad dateng Syawal. Rejep pas hitungannya pas ya. Rejep Sya'ruwah poso bodo selo besar suro sapar mulut berarti pas. Rejep iki kumpul terus sangang sasi pas Kanjeng Nabi lahir pas bulanmu mulut pas wis hitungane pas. Lho enek-enek tata carane lho Pak ben anake pinter nek. Ki ndelalah kok ya pas aku kelingan kan. Mbah Yai kula mbiyen dawuhe lek arep kumpul mbek bojo le sampean siji tawasul ngene Kanjeng Nabi. Loro tawasul ngene Raden Rahmatullah Sunan Ngampel. Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Wes telu kuwi cukup. Cara tambah neh rapopo. Mari ngono bertawasul telu iki tambah Fatihah ping 350. Sopo menit kesuwen lan kecangkeme sapa ibu? Ki diwarai api-api kok kesuwen men. Kulhu ping 200 falak binas 150. Alah-alah kesuwen. Diwarai api-api kesuwen. Sedang saset. Sula ya anakmu cerongoan. Lemu gawe sok ora angger ngono. Wes alhamdulillah. Wes sujune gelem ngaji kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Siji niku nomor kalih nggih Isra Mi'raj Kanjeng Nabi subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha sucine Gusti Allah asra kang isroaken kang nglakokaken sapa ya Gusti Allah bi abdihi kelawan kawulane Gusti Allah sinten Kanjeng Nabi. Dadi redaksine uga bi rasulihi no uga. Uga bi Muhammadin no uga, tapi kok bi abdihi kawulane. Padahal kita tahu hamba itu adalah pekerjaan yang paling hina. Hamba, jadi cara pekerjaan paling ngisor munggah ade babu, babu ya bapak pembantu ya. Tapi enek sak ngisore babu Pak, hamba, jadi budak. Ning Kanjeng Nabi teng Qur'ane pas waya Isra Mi'raj damel kata abdihi yang artinya budak. Tapi budak tidak sembarang budak, iku budake Gusti Allah. Mulane titel tertinggi Kanjeng Nabi iku bukan rasul, bukan nabi, tapi dadi abdun dadi kawula. Mulane jeneng kok apik, iki lho ngono. Jenenge anak kok apik nek kita bajuri. Kitab bajuri wis sampean cara gak ro enek kitab jenenge bajuri. Duduk bajai bajuri duduk. Kuwi film tapakne wengko. Iki kitab jenenge bajuri. Duduk bajai bajuri. Wilak yo si Oneng kae. Kuwi lek jenenge anak sing paling apik sak badane nama Muhammad niku Abdun. Abdullah, Abdul Ghafur, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Faqih, Abdul Fatah gitu. Mbah Yai Lerboyo, Abdul Karim, Abdul Manap gitu. Terus Mbah Yai Langitan, Abdullah Ubaidillah Faqih. Sami, Abdun kami Ubaid itu sami. Lek Abdun itu bentuk kabir, lek Ubaid bentuk tasgir. Coro nahmune ngono, lek gak paham gayane mantuk-mantuk ngono ya. Ya sip marem aku. Wes mantuk-mantuk sih, gak apa-apa, penting aku betah omong ngono ya. Pokoke sak kesel cangkemku ngono iki. Lah Abdun kuwi kawula, mulane jenengne anak paling apik gawe Abdun. Abdur Rauf. Lek Abdur Rauf wonge welas, biasanya sing jenenge Abdur Rauf wonge ganteng putih ngono. Abdul Karim wonge mulya, Abdul Aziz wonge gagah. Mulane sing jenenge Aziz gagah-gagah ning biasanya ireng biasanya. Enak jenenge Aziz. Ndi bocah Aziz? Oh ya ireng tenan nek. Asli ireng ketok gak? Ketok gak? Asli ireng lek lho. Alah-alah gak sampe ngamengo. Ning awake dempal lha piye lho? Lho pancen jeneng-jeneng ki minangka donga.
jeneng minangka donga. Enek jenenge Ramadan. Wah, Ramadan ya ngono wonge jlewiteng. Angel jeneng Ramadan kon putih rada angel. Mergo Ramadan kuwi artine ngobong. Mulane ya dek ireng ngono iki. Mulane pas Ramadan hawane lak panas. Jarang Ramadan rendeng kuwi jarang. Titenan sok Ramadan lak wis gak rendeng wis panas no. Nggih biasane lho nggih ngobong mulane jenenge Ramadan rata-rata bocah ireng. Don Ramadan ya ireng tenan wonge. Lah dadi minangka donga, monggo jenenge sing apik pokok Abdul Abdul Karim Abdul Latif. Lah aku Bahru Zamzami, Bahru ki segoro, Zamzami ki banyu Zamzam. Cocok. Apik to? Dadi segoro banyu Zamzam. Mulane awakku ombo ngene iki. Segoro, segoro ya ombo. Tapi gak sembarang segoro, tapi segorone banyu Zamzam. Asline niku tabarukan, tabarukan Mbah Yai. Mbah Yai Bahru putrane Mbah Yai Marzuki Lerboyo kalih Mbah Yai Sukri Zamzami putrane Mbah Makrus. Jadi tabarukan jenenge kiai ora apa-apa. Ya iki dong ora wong-wong iki. Aja ngawur. Kadang jenenge anak ngawur, nek bocah mbau petik cekel wangel. Muridku ning pondok jenenge Tony. Mboso tak cek jenenge absen bakno Muhammad Syaiton Rajim. Pocluk nah iki. Ngawur jenenge Syaiton Rajim. Enek kapan ke jenenge Muhammad Ngajenan. Leseh Syekh Adnan Mansur kan wonten, Mbah Yai Adnan Mansur Adnan kan wonten. Aku takok, "Le, lha kok jenengmu Muhammad Ngajenan kok ya apik? Iki tabarukan-tabarukan jenenge kiai pundi mboten niku?" Lho, lah terus tabarukan piye? Ora tabarukan niku. Lah wong dhewe niku Ngajenan niku mergo ibu lek lairne kula lek ngeden tenanan. Ya pekok neh iki. Ya Allah, ya Allah. Jenenge sing apik, cara sing wedok ya sing apik, sing keren apa ben ampre keren tapi maknane bagus. Aja kapiken jeneng ning gak roh maknane. Ndak, Silviana Octaviana Berli. Enak iki cah ngunaku. Silviana Octaviana Berli. Oh, main watu dandang. Iso jenenge artis iki piye to? Aku yo gumun. Ki bocah saiki kemenyek-menyek jenenge, Pak. Pak Yai Silviana Octaviana Berli. Boso pas wayah wisuda Quran diceluk sitok-sitok. Berikutnya wisudawati Ananda Silviana Octaviana Berli binti Bapak Jumadi. Pak jenenge Jumadi, tukang ngeldus. Anak iso iso anake ngarang-arang jenenge Silvi. Yo silet fitik kuwi ya. Ngene lho, oleh jenenge apik ning golek maknane. Mergo dheke bakal diceluk kuwi terus, ngono lho. Kole akeh mulane sing jenenge jenenge ismun ya dulu ala doa, sing jenenge is jeneng kuwi ya donga. Jenenge kok dungane kuwi ya uzlifatil jannah, mekoleh swarga, ngono lho. Ngono-ngono lho nggih. Raudatul jannah, pertambanan swarga. Wis monggo sing jenenge apik Nailur Rahman, mekoleh sifat rahmane Gusti Allah. Apik-apik jeneng saiki apik-apik wis. Abdun nyapa digawe mergo kawula. Kawulane sembarang bukan sembarang kawula ning kawulane Gusti Allah. Ternyata derajat tertinggi seseorang itu adalah ketika menghambakan diri. Kula ngaji kula niati khidmah datang Gusti Allah. Ora kula niati ngejekne jenengan. Mergo jenengan kok kula jekne kula suwul adat jenengan luweh dhisik laire, jenengan luweh tuwek, jenengan luweh dhisik imane, kula nembe kemawon. Jenengan wis omah-omah kula lagi lair. Kula kelahiran 95 kok. 95 Pak Lurah iki Pak Soeharto sing dadi presiden iki jan. Mbo dadi lurah iki piye to saiki Marian? Ora maksudnya 95 pas Soeharto iki wis dadi wong ngono lho maksud e iki. Mbah Yai wis dadi os ngalim wis dadi kiai wis berperan di masyarakat aku 95 lagi cek ngemeng ibuku. Lah iki lek cara ceramah niatku kleru tak niati nuturi sampean wah walat. Lah terus sing piye notone ati Gus niate ngabdi ngawula. Aku diperintah Gusti Allah direpoti kambek panitia masyarakat mriki kon ngaji yo tak onekne sak isaku ditampa boga urusane wong-wong syukur-syukur ditampa Allahumma amin. Lho niate ngawula ae enteng kene awak arep sing teko akeh sithik yo karepmu nggih to arep dirungokne boga yo karepmu arep disuguhi karo dilangkai yo. Oh,
Mak, aku kok loro ati ya ora lho, aku biasa yang nglangkai bojoku kok. Loh, tapi kudu tata atine, kudu tata. Dadi ben gak gampang gumedhe. Dadi ibu camat, niate ngawula. Engko ben nyapa lek direpoti masyarakat ora gampang gelo. Wah, iki masyarakatku duwe gawe aku tak melu nyeng kuyung. Dadi Pak Lurah nggih ngonten direpoti payah, direpoti masyarakat ngene-ngene rung dijari tarik urunan barang, urung lek disindir karo gose barang, niate ngawula ae. Dadi Pak Dan Ramil nggih napa mboten? Dadi Pak Kapolsek niate ngawula ae. Enteng kok kok kisape ya ora patek akeh. Piye, awakmu dadi camat, dadi lurah, dadi Dan Ramil, piye iki pertanggungjawabanmu? Kula niku nderek kok niat kula ngawula kok beres. Lah kula ngene sapa? Ngene Gusti Allah, ngene jenengan to. Akhire malah kisape enteng, mergo sembarang kalir diserahne ning Gusti Allah. Iki lho penake. Ki tukang syuting ki, iki lho rungone, niate ngawula. Iki enek pengajian Gus Baru tak niat nyiarne. Aku kon ceramah koyo Gus Baru gak iso. Ning tak rekam, tak lebokne YouTube-ku, didelok wong mbuh 2000, 3000. Kuwi engko pira-pira kono sing delok sembarang. Dadi sampe aku gak gelo, Mas. Wah, aku kangelan lungguh ning isor terop trimakno jam-jaman, viewer-e mek 100. Viewer-e mek 200 terus gelo burik ra gelem rekam ceramah, akhirnya ngerekam di Farina Indra. Karuan ya toh, di Farina karo mentul-mentul susune ngono. Wes kuwi engko fivere akeh wis aku tak ngrekam iki ae apa Sepin Misa. Apa lah sing penyanyi dangdut ngono lho, ben fivere akeh lho akhire malah dadi YouTuber gak solih. Yo apal lho kanca aku kabeh kok. Ini kan mondoke nggone aku kono. Yo tau barang tak tau tak sawer surat Yasin. Engko ben sampean gak gelo arep sing delok akeh apa saiki niatku wis si siar. Lho penak kok. Dadi koyok ngene iki bonus, barang bonus. Mergo wis niate ngawula. Kowe wis ngawula jenengan arep dilokne sapa wae ra tedhas. Gus Baru ngene. Cara kula pas ngaji dilokne kan mesti kathah sing tiyang cocok dan mboten cocok. Hidup itu kalau enggak pro ya kontra. Tidak mungkin semua orang itu care terhadap panjenengan niku enggak mungkin. Tidak mungkin kadang-kadang goblok e awake dhewe. Awake dhewe iki ya aku barang. Ngarep-ngarep kabeh amal api awake dhewe iki disenengi wong. Padahal gak kabeh wong kuwi seneng. Dadi kiai kuwi ya ngono pengumuman. Dadi kiai iki lek melarat gak digatek. Tapi lek sugih dilokne wong kendonyan kurang ngelu sirahmu. Ndengi lho Gus Kausar bar mantu nekakne Deni Caknan. Terus mantu gaweden, oh netizen lek komen, oh apa wih, kiai yuk kendonyan, ngene. Kiai klik melarat gak bukate omongane, lek sugih jere kendonyan, apa kiai dadi Ultraman ae penak. Kok dadi Power Ranger abang ini loh, ben kelip-kelip ini. Kacel aku. Enek sing kiai macak melarat, nyapo, mergo ben iso membaur dengan masyarakat. Pengine dadi kiai isuk dadi petani gitu lek awan srawung mek masyarakat ben masyarakat tidak ada jarak enek sing kiai macak sugih mergo nyapa wong sugih-sugih pejabat koyok bupati-bupati koyok wong sugih-sugih wi ben melu ngaji ngono lho lho iya apa ora dadi punya segmennya masing-masing iki kudu paham iki. Lek kon seneng kabeh ya ora iso. Kabeh ya dhewe lek mungguh wong sing gething nang panggara cocok terus karo rumah saku kuwi. Ambekan iki lho kleru ambekan. Karepe dek awake dhewe mati lho ya kleru. Ora to ya yusri mati dina Senin repot-repot yae. Usume turu malah takziah barang piye to. Mati lho kleru. Pancen wong gething. Lah engko lek sampean roh ngilmune dadi kawula arep digething wong yo gak gelo, arep disenengi wong kuwi engko yo ora mumbul. Halo komandan. Halo. Dong. Ya. Pamane kula ngaji, sampean tutne ning ndi ngono ae kok sampean suweneng kalih kula. Terus kula suwombong berarti kula jek gung dadi kawula. Mergo bro, jek rumangsa duwe kawula kok ora duwe apa-apa, Pak kawula, Pak. Kawula ora duwe apa-apa, dheke lho gak milu duwe awake dhewe. Tapi kok aku dirumangsa ki jamaahku iki. Ki jamaahku kleru ki jamaahe Kanjeng Nabi. Aku nyambut gawe ning Kanjeng Nabi ben oleh ridane.
Jadi sing teko akeh sithik aku ora gelo. Akeh yo gak kemluwinti, sithik barang yo gak gelo. Dilembeng akeh Gus, masyaallah Gus jenengan ganteng suarane enak jenengan masyaallah Gus. Wis biasa aja tuh. Tapi lek dilokne jenengan ireng Gus, jenengan melek suarane gembret kabeh, ya biasa aja tapi karena antem dasi tewok ngono. Padha ae. Ngono lho, iki paham ora kira-kira? Derajat tertinggi seorang hamba itu adalah ketika dia menghambakan dirinya kepada Allah. Rendahkan dirimu serendah-rendahnya sampai orang lain tidak bisa merendahkan kamu. Tepuk tangan. Kok jenengan cik rumangsa tersinggung, cik rumangsa gelo berarti gung atine gung iso. Nah adik belajar bareng-bareng dadi kawulane Gusti Allah. Mulane bi abdihi, justru ketika menjadi abdihi malah jenengan diangkat derajat-derajate. Nomor loro ilmu sing disampaikan apa? Ngilmu dadi kawulane Gusti Allah. Nyambut gawe yo ngawula Pak, biasa wae. Alah butuhku nandur, arepan arep kule apik palek yo urusane Gusti Allah. Butuhku adol ngedeb bakulan, bakul pentol, bakul bakso. Wes payu gak payu urusane Gusti Allah. Wenteng urip sampean. Gak payu yo dipangan dhewe. Nggih to? Cara payu dhuwit tekane bojone. Beres, Bu, njaluk yo tuku bensin ngambek rokok 20.000 plek ngono ae. Sesuk panggah urip Adi panggah urip. Adi lungkas yo mati ya kok. Lho, Adi lak lungkas mati to. Camat calon mati. Bakal mati. Enek sing umur 40, enek sing umur 50, enek sing umur 70, enek sing sampai 80. 100 poin enek to. Wong yo teko. 100 sih wong yo teko. Kok yo seyek-seyek ngono. Arep mati saiki po besok kuwi padha ae. Lek saiki mati yo gak usah gelo kok aku wedi mati. Lho umpama mati saiki alhamdulillah berarti jenengan potensi maksiat itu gak terjadi mergo wis selesai. Dilalah matine bar pengajian. Piye to? Wong iki jane piye to? Yo hati-hati lho yo wae. Heh. Kowe hati-hati tenan lho wae. Rejep lho iki. Wah, wong-wong iki jane iki jowo ora jane. Iki contoh malah Bu Amine. Innalillahi kok kayak ngeluh sirah awake dhewe sesuk. Bakno jamaah Gus baru enten sing sedo, kok kayak ngeluh sirahku. Ya Allah. Ngene lho maksudnya matine dalam keadaan apik. Iso uga jenengan mati dhisik, kula mati keri. Iso uga diwalik niku, kula mati keri, jenengan mati dhisik. Oh, padha wae to tibake. Ya Allah, lho mati sawayah-wayah. Mulane al-kaisu man dana nafsahu. Ki lho ngono. Al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wong sing cerdas kuwi siji iso ngempet nafsune. Tapi abot iki Gus, ya abot sing ngomong enteng ya sapa? Lho saiki ndelok maksiat lihat HP iso kok. Aku lho lek cewek wapi ayu nyawangi ning HP-ne ya ana. Lah ketok kok. Kok lah lho. Kadang-kadang ndelok Instagram, TikTok ya cewek-cewek kotangan kok ngono. Wes. Ya ketok kok. Lah arep piye batinku didelok ki dosa ora didelok kok ya. Ayo istighfar. Lah aku duwe dosa, aku ya duwe nafsu. Ning tak tambani. Piye carane ngempet nafsu wa amila lima ba'dal maut. Iling lek bakale mati, ki bakale dihisap. Kalau wis mati iki dadi dosaku, aku delalah kok matine pas nglakoni elek. Wis tampet. Lek wis iling patine wongno wis gak patek kolu mangan wisan. Nglakoni maksiat wis ora kolu. Tenan. Lho nggih, sampean jajal. Wong seneng-seneng mergo angen-angene lak urip terus lho. Jangan mangan nang enak mergo angen-angene lak urip terus jajal saiki tak vonis ngono jajal. Ki umpama aku dokter sing klambi ungu ki lara umpamane. Umpama iki jenenge umpama. Meneng to manuto, kowe tak gawe contohe manuto. Wes gak usah gremeng. Wes stop, anakmu pinter kok. Oh, urung duwe anak ya. Bar iki duwe anak awakmu. Sik tak gawe contoh sik tapi. Ibu, ini sakitnya momene lara, lara weteng po nyapo ana. Umpamane iki umpamane. Ya ora apa-apa, iki jenenge Sumiatin umpamane. Ini sapa jenenge? Aja jeneng asli. Ibu Sumiatin ini
sakitnya agak parah ya. Ini ibu punya penyakit yang agak keras, punya penyakit umpamane kanker sing wis parah. Iki diagnosane, lelah aku sing diagnosa kan dokter kan ngene. Ini hidupnya tidak lama lagi. Kira-kira tinggal 1 tahun lagi. Tak takoni, krungu uripmu garek setahun kok lumangan ora awakmu. Lemune koyo ngene kuru Pak iki. Pendak arep ngombe kopi lho ngene. Nangis bendino nangis ra kok lumangan nangis. Arep mak arep rasan-rasan gak sida. Yuyu tak omongi wis aku aja mbok rasan-rasan. Wis aku tak nyiapne awak dhewe bongko aku wis. Ledheke iring arep mati kok ngono. Arep mangan ra kolu, arep rasan-rasan gak mentolo, arep maksiat lho ra sida. Mergo kelingan mati. Padahal sing jenenge pati gak mek setahun. Minggu ngarep ya iso. Bar kok kene ya iso koyo kudung kuning kuwi mang. Ya sing ngamin banter dhewe kuwi ya. Sesuk ya iso. Diagnosane dokter iki kesuwen setahun, potensi kematian kuwi iso sak waya. Tapi jarang nek kiai bar ngaji mati iki jarang. Kiai lek ngaji mesti urip rada suwi. Amin. Sik ra trimoe kudu kuning jan, sing amine kowe dhewe kok. Ki paham ora maksudku? Sampeyan kuwi potensi matine sawaya-waya. Mulane wa amila lima ba'dal maut kelingan lek arep mati kuwi songker nafsu, arep maksiat ora sida. Kumpul bojo kuwi lho ora sida ngadeg ngono aneh. Gus, ini manuknya kena kanker ngono mamane. Ini enggak bisa dipakai sekali dipakai mati. Wah, kuwi petuk bojone wis ora iso ngadeg kok ngonoan kuwi. Umpamane lho ki. Engko lek sampean paham iki lho, paham logika iki, arep zina ya ora sida. Arep pacaran ya ora sida. Di WA kambek pacare ayang beb malam Minggu nih jadi gendaan apa enggak? Boso bareng ngaji karo Gus Bahru malih. Mohon maaf, saya mau berzikir kepada Allah. Lah, cocok ora? Life is nyarna. Sepurone logo. Mantap ye. Tuh, hubungan arep lo sama pacaran yo ra sisine aji. Di WA kambek pacare ayang beb malam Minggu nih kepada Allah jadi gendaan apa enggak? Nyiapne awak dingge mah. Boso mati. Arep gendaan lah situ, arep zina, arep mendem lo, nyekel mendem arep mendem lo. Ya Allah, neraka. Astagfirullah, tapi karo diombe tapi. Cah kocok pancen kowe iki. Astagfirullah tapi karo diombe. Kok eman-eman piye kok? Klambi biru ya kocok tenan bae. Cah tolol pancen iki. Sepiane ya. Lah kok lewes kelingan mati arep mendem ora mentolo, arep zina ora mentolo, arep maling ya ora mentolo niki lho Pak. Mergo kelingan lek arep mati. Mulane wong sing cerdas kuwi iso ngempet nafsune karo iling pati. Tapi lek wong goblok wal aji suman atba'a hawaha wa yatamanna 'ala Allah. Gila. Sing nuruti hawa nafsune plang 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 mendem tilosne gendaan wakeh. Wis zina sak nggon-nggon wis. Neng isor pring-pringane dilakoni. Oh, kesang guyu-guyu pengalamanmu gak? Wah, neng di kene cara Ponorogo ini, neng di cara gendaan ini, neng di cara gendaan ini Ponorogo. Neng, kok cek cipluan gitu? Neng pokok neng di neng taman di ngono karo, wah karo pacare di los nih. Wes di los nih, akhirnya dia meninggal dalam keadaan tidak punya amal soleh. Terus boso wes mati lagi angan-angan. Ya Allah, jatuh ambien zaman ini urip. Aku iso ngamaliki, iso ngamaliki. Angen-angen terus. Ya tamanna Allah, mengharapkan atas nama Allah. Mergo dhek wis gak iso urip neh. Nggih napa mboten. Mulane aja sampai adewe ketun, muga-muga dadi wong sing bejo donya akhirat kabeh. Wes, kuis ya, wes sak jam ngajine iki. Urung ya? Kok urung to rumah saku? Wis jam 11 lho ya awake dhewe. Iki bar jam piro awake dhewe? Kesel aku wesan. Selawat sih ya, anu eh. Anu apa jenenge? Wali Songo. Lanjut lontong tahu. Terus mari ngono lontong kikil. Lanjut lontong kecap. Akhirnya ras itu hadran ning rumah makan. Sombon rogo pancen kentuk kabeh pancen. Dilokne kentuk barang ya seneng awakmu guys. Muga-muga dadi wong bejo kabeh. Sepiro njipuke ada Sunan Gresik ngono.
Sik bareng aku. Sik to. Aku entenono. Ya bareng ya. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ngampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maulana Makdum. Sunan Drajat Raden Kosim. Sunan Kali Joko Raden Said. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kutus Jafar Sodik. Sunan Gunung Jati. Tangan diangkat kabeh bareng. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rabbi asyani wa darani. Atwata ya jiratil alami. Ya huwa ya juhdi wal karami. Wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asyani wa darani. Atwata ya jiratil alami. Ya huwa ya juhdi wal karami. Surat Gresik kondang ilmu dagangi. Surat apel falsafa moni moni. Sunan Giri tembang tonanane. Sunan Gorang musisi kapalane. Sunan Drajat pepali pitune. Sunan Kali Joko wayangane. Sunan Muria ngemuda disini. Sunan Kutus gede toleransi ini. Sunan Gunung Jati politike. Ayo bongo. Eling salawase. Ya Rasulullah salamun alaih. Ya Rabbi asyadi wa taraji. Adbata ya jiratil alami. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asyadi wa tarani. Atfata ya jirat al-alami. Ya uhail al-juhi wa tarani. Wa tarani. Dan bulan padang paras. Dati takonan. Nanti takoniku yang buyu cakakaan. Jepulkan takon. Wes ketularan edan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ata jama fi izillahi sonatan daimatan fi zawabi mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ata jama fi izillahi sonatan daimatan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada. Oh,
kabeh nggih. Donga amin sing banter ya. Allahumma cukupana loberana keluarga sehat kabeh, duit akeh, beras akeh. Allahumma cukupana loberana keluarga sehat kabeh, duit akeh, beras akeh. Dosamu munggah gaji, amin. Barokahe Kanjeng Nabi, mugiyo sing durung rapi, mugi joko sing durung rapi, mugi perawat sing durung rapi, mugi duda durung rapi, mugi rondo sing durung rapi. Allahumma salli wa sallim
wabarik ali wa ali. Alhamdulillah. Aku iku tunggu yu wong wila. Kan aku nguncale jajan to. Wonge doyok-oyokan. Wes sing ngene sing ngene. Enek wong lanang klambireng lho iku lagi urip lho wong e. Wonge iki ra butuh ngoyok, ya ra butuh ngadeg, pokok ngene tok selawate ngene tok. Wes tak uncal ning gedang. Blok kono kuwi woyok-oyokan. Akhire gedang rene sing kena ceblok ning pangkuane dhek mak. Plek. Mlai ngene. Lho, gedange sapa? Dadewe yo gumun lho, kok enek gedang lha wi lho sik enek lho gedange. Lah tutono wi rekaman wi. Dadi liyane do woyok-oyokan wis ngene sing ki oyok-oyokan. Dhek mek ngene tok ngene. Dadi sing ngoyok wi mong malah gak oleh nyolot-nyolot. Gedange ceblok ning ngene dhek mak plek lho. Gedange kok ngene sapa? Dhek ora goda gedang ning gedange mara dhewe. Iki lho. Barokah, cara kata-katane, apa yang kamu kejar akan lari, yang kamu semogakan akan datang sendiri. Anyar neh. Sekere juragan kata-kata rumah Samuel. Lho buktine kuwi tenan. Piye, wis entek gedange? Lah gedangmu piye gedangmu? Ngaji penake koyo ngene ora gelem budale to, Pak? Ngaji lho penake koyo ngene ora gelem budal. Wis, muga-muga barokah. Ki kuis ora? Kadung dicepaki sarung. Kene-kene wi, anake wi, kene maju. Sopo anake sopo lali aku? Ki ngetutne kula kok sawu iki. Prayungan iki. Kene ado maju kene ben kerekam apik. Lungo ngene kono gak apa-apa wis kono ae. Oh, Pak Egi koncoku. Dia yang panitia sawu. Kula nate ngaji ning prayungan panitiane kuwi. Wes wi manut tukang syuting ben ketok raine piye? Raimu depno. Ben ketok piye ngene lho. Kowe iki kamera ya mulek kok dek madhep rene ketutupan kono, madhep rene ketutupan kono, mbok yo sak engkel apa piye. Ya wes ya, kono ya. Wes kono lur. Wes salam sik kono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Pero koyo salame paket COD iki lho, Pak. Assalamualaikum, paket. Sing apik to, sing apik, salam sing lengkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge sapa? Ekim. Apa? Ekim. Mikir atau cedek nih? Ekim. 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 Ku es krim piye to? Ekim jenenge lengkap apa Kim? Kim Daran Putra Widodo. Kim Daran Putra Widodo. Oke. Okay. Kim kelas piro Kim sampean Kim? 6. Kelas 6. Terus wis sunat to porong? Sampun. Wis? Pun. Oh, jajal dulu. Izin. Izin. Dengi ki, aku wes omong tu. Jadi ada bocah jenenge Singgih. Aku ngaji neng Blitar. Aku ngaji neng Blitar jenenge Singgih Mbak Yai. Gih Singgih, kelas berapa gih? Kelas 6, kelas telu Gus. Kelas telu Gus, berapa orang awak bu? Murung Gus. Lainnya apa? Bawat apa? Tepok. Boten. Badi kulo gede ini disik. Enak ini YouTube pon ini TikTok wi. Wah, Singgih gede geger. Lah cita-citamu apa gih? Jadi vokali ST. Akhirnya tenan, rutinan malam Selasa dingi dadi vokale ST tenan. Dadi dungoku ya mandi ya lumayan ya. Sik tenang kok cita-citamu tak dongakne langsung mandi. Ya. Anu, sapa-sapa jenengmu meng? Ekim, es krim. Ah. Krim es krim. Hobine apa Kim? Mboten enten. Hobi-hobi manjer layangan apa bal-balan apa? Pengaji apa selawatan apa? Majelisan. Oh. Majelis selawatan? Nah. Mikmu lho. Nggih. Nah, tepuk tangan. Dan nyapa sopan nang majelis selawat ngene nyapa? Nyapa seneng. Aduh disawani Pak E. Piye? Dikae dhuwit Pak E mergane. Ngene lho. Nyapa kok seneng selawatan? Mergo lek pas selawatan disangoni pake.
tapi yo apik ngono iki ben bocah dilatih untuk selawat selawatan. Bapak niki sing biasa endi to wonge Pak Emong. Baik ireng aja jepit ning kono to bas. Ki bapake gawe ngetutne kula. Dadi aku ketau ngaji ning Prayungan ning Sawo, dhewe panitiane terus ngetutne aku ning Turi, ngetutne aku dek kene. Lah dadi pake pancen seneng majelisan, duwe anak ya seneng majelisan. Jenengan ya ngono, seneng pengajian ku anake ya seneng ngaji. Wis mesti wis gak perlu mbok latih, wis gak perlu mbok dalili pasti budal. Iso selawatan pokoke awakmu. Iso. Iso. Ajal. Tes lagu apa? Apa? Hah? Ya, dikrasaki apa piye raine ben? Dibuntel ngono ben gak patek konangan sapa ngono. Hah? Lah isine terus piye lah wong awakmu didelok wong semene kean. Gak apa-apa wis kadung muni kok. Ki lho oleh sarung mbek oleh duit awakmu ki. Ini ora gratisan ora. Neng. Lagu sing mending kok tak kei sarung tak akeh karo pake kok. Ndang apa-apa ndang. Alamat anak soleh. Apal? Malah rungkat. Ki mboke kentuk iki. Aja rungkat. Apa le? Mikmu kualek, Bos. Nyekel mik ngene. Aduh, cah pedot asolole iki. Apa? Anu tibil kulup wis ya diunekne ya. Gak apa-apa wis apa sembarang. Leri-ler apa-apa, pos luku-luku batok. Apa? Titik. Gak apa-apa wis dang nas. Nasape Kanjeng Nabi titik engko digedhekne karo iki. Tak antemi lho kene. Geger ya. Kacel aku. Ya, dajal. Nah, sampai Kanjeng Nabi. Shalatullah salallahu ala ta Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Kanjeng Nabi Muhammadin lahir ke ana ing Makkah. Dina Isnin rolas Maulud taune taun gajah, taune taun gajah. Ibune Siti Aminah, romane Sayyid Abdullah, garwane Siti Khadijah, karo Siti Aisyah, karo Siti Aisyah. Sik. Ning omah nek masalah apa? Cerita gak apa-apa. Piye? Cerita ora apa-apa. Pancen urip ki abot. Ning yo aja dimpet dhewe kaya ngono. Panek kaya gadah masalah cerita. Kok timbang stroke nom ayo. Ayo dang cerita. Panek kaya tertekan ngono. Asli nih dia ingin dredek nih karo Pak Ekon maju. Ngene wis direncana karo cah loro. Sarung nih. Maju wo. Kolek wegak. Lah duit barang. Sarungnya kayak no pakmu. Duitnya kayak no ibumu nge belonjo. Nih cocok. Guyon. Sama cita-citanya pengen dati apa le? Alah kok udah ingin wih. Mikmu, cedepnya sing apik. Cita-citanya minta di apa? Punggah kaji kok. Apa? Punggah kaji. Ya wes, amin, muka-muka. Munggah kaji. Kok gak bisa munggah kaji, ngunggai kaji, ya gak apa-apa. Enak Pak Kaji sopan jaluk pijit langsung diidek-idek ngono ae. Ya wes, matur suwun menghibur kami, nyoh sarungnya loro tak semayani toh. Tapi amplopnya siji. Nah, sarungnya siji ngambek sampean karo bapake. Tak kek jurune ya. Oke, terima kasih. Nggih. Salam sik sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dibatek tanganku. Mike gon mulih ning Prayungan kana lho. Wis nggo sarung loro mike digowo.
Gue mulai nih sabu kan loh, mayan. Sekennya si larangi. Hacel aku. Ya nah, wih penggemar kuwi. Wah, Gus baru zam-zam in the best. Hai sih, HP-mu duduk nasi wong-wong. Di HP-nya, cipun sih. Oh, digopaknya tuh. Alah. Oke. Madep ya, madep rono. Hah? Saya tau kuwi lho, mikir ceklen sih. Sik salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sapa? Lutfan. Okay. Lutfan ki alus. Lutfi niku alus. Lutfan berarti alus tenanan. Berarti kamu termasuk keluarga bangsa halus. Saman karo sapa? Van Lutfan. Kali bapak. Endi bapake? Mriku. Oh niku, sampean saudarane piro? Saudarane satu Gus. Sopo, Mbak apa Mas? Mas. Mas, sampean nomor loro. Nggih. Pengen duwe adik neh apa ora? Mboten. Kok iso tatak meneh muni? Lah nyapa? Nyapa mau duwe adik? Mboten purun ngopeni. Lah nyapa kowe ngopeni? Sing ngopeni iki Pak Mbokmu. Kok perlu awakmu sing depresi piye? Momong loh. Malah. Le, kae adike didelok ngono ae, moh. Malah ya nyapa ngopeni. Ya wis, apa Van Lutfan kelas piro Van? Kelas 4. Kelas 4 SD. Nggih. Terus piye jal tulisanmu duduhno kamera wi? Piye wi kata-katane wi? Gus Baru piye? Kamu tulisannya piye to the best ngono koyoke. Pun kula hapus. Terus ganti Gus Zamzami paling ganteng. Nggih. Oh ya wis matur suwun. Kose to ya matur suwun dhisik. Ki dhuwite enak garek ngekekne. Terus sampean ki ngaji TP ki ora? Ngaji Gus. Ngaji TP ki. Terus kamu krungu-krungu ngaji ku ora? Mboten. Kowe iki jare fancap opo seorang ruwak ning ngajiku? Sing tak jene mung paham ora? Lumayan. Sing bagian apa pahammu dajal? Sing di omonganku sing mbok pahami sebutno. Sing mbok iling-iling. Ki malam 10 Rejab iki malam apa? Mboten ngertos. Oh. Ya ora apa-apa. Terus apa jenenge mung opo to ngajiku mung akeh ya? Rejep iki bulan apa? Kowe rasa melu-melu tak antemi wae kok. Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Isra ki apa? Mboten ngertos kula. Mi'raj ki apa? Lahir. Isra ki Kanjeng Nabi dipun lakokne mulai Makkatul Mukarromah. Mekah-Mekah sampai Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ini Palestina agak lah. Ya, paham ya. Munggah Isra, lek Mi'raj ke Masjidil Aqsa, munggah sampai langit Sidratul Muntaha. Wes mudeng? Baleni. Isra apa mang? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mlaku bengi saka Mekah ke Masjidil Aqsa. Oke, pinter. Terus lek Mi'raj munggahe Kanjeng Nabi Masjidil Aqsa. Sampai Masjidil Sit. Kok Siti piye to iki? Sit. Ki Pak Suharto iki gak pleki panjenengan iki. Aja Siti. Sidratul Muntaha. Ya wes tepuk tangan. Oleh sarung, kambek, duit. Sangu, matur suwun ya. Cita-citamu dadi apa? Meneng cangkemmu. Apa? Cita-citamu dadi apa? Tentara. Oh, tentara, siap. Tepuk tangan. Amin. Gus. Oke.
modelmu batek ngono modelmu. Sik sapa neh ya? Ki cah macak piye-piye? Wedok to. Ya wis wedok wi, kene maju. Wis ngentekne stok iki. Monggo-monggo. Sarung, monggo. Yo sarung. Penglaris. Menawa lek payu iki. Op. Iya sik to. Wong wedok iki sik. Ibu sentol ape? Sambalap. Ketok perawi. Sampun. Ra ketok. Maju. Yo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keparing asma sinten? Arum dari Magetan, Goranggareng, jauh sekaligus. Magetan Goranggareng. Jauh sekali. Jauh sekali, 1 jam. Mau. Sampai ke sasar tadi. 1 jam lewat Mojokerto apa bejane we? Nah, tadi itu ditinggal sama temannya loh Gus. Jadi muter-muter terus nunggu temannya juga. Oh gitu. Lah kamu numpak apa? Naik motor Scoopy hitam. Oh. Lah Scoopy-nya itu sudah lunas atau belum? Alhamdulillah cash dong Gus. Masa okay. Kredit. Iya dong. Ya, BPKB-nya sekolah apa tidak? Tolabul ilmi, golek ilmu. Neng ora lulus. Ya kelakuane cah buri iki, duwe motor BPKB sekolah nih. Dingin tuku chip. Warum pun nikah napa dereng? Garwane ten Taiwan, Gus. Mboten mantuk-mantuk pripun to, Gus? Bang Toyib, kenapa tak pulang? Alah. Lambe deh. Tak kerjain Taiwan, Taiwannya di mana? Sudah 5 tahun, katanya mau pulang tapi belum pulang. Paling yang ngetan di kontrak aku, paling. Jenisnya apa, yang kutu apa? Masih kerja, Gus. Ya. Suami saya orang Cina. Wong ngono to? Nggih. Dadi bukan orang Indonesia? Bukan, minta doanya supaya dia masuk Islam. Oh, gitu. Yeah. Jadi jenengan saya tahu. Jadi suaminya orang Taiwan sana. Nggih. Namanya siapa? Leng Tai Wong apa? Apa? Apa Li Cheng Sui? Namanya siapa? Namanya Jeng Koyong. Nah, Seng Koyong. Siapa? Jeng? Jeng Koyong. Jeng Koyong. Pokok, pake nek cengnya, pake pokok. Lanang kok, klik lanangnya nek cengnya mesti. Loh, tak kono wong Taiwan kono aku. Aku jiri wong Taiwan. Engko lek aku ngajeni ning Taiwan kok tak kabarane wonge. Woi, Pak Ceng. Nah mulai bojomu lho. Nggih kula nyuwun doane panjenengan supaya saya dan anak saya ditetapkan iman dan Islamnya. Amin. Jangan sampai suami saya mengiming-imingkan harta saya pindah ke agama Buddha. Oh, gak usah gitu. Sepenak lu ngaji sepenak. Nggih rabi mawon malih mboten napa-napa. Ah. Raimu sepeneng ya Bob ya. Dah. Pekok pancen kowe iki. Ngene lho. Garangan iki garangane seneng, garangan patine mancing. Wis beres. Seto 5 tahun enggak ada kabar. Terus sampean sudah ada kabar Gus, itu setiap bulan dia kasih nafkah juga. Berapa? Nafkah. Berapa per bulannya? Sekitar 4. 4 juta. Iya. Yeah. Itu sudah cukup ya? Apa sampean punya pekerjaan lain di rumah? Pedagang online. Apa itu? Ngedol apa skincare? Apa ngedol apa? Serbaguna Gus, apapun yang diinginkan sama konsumen bisa. Wow, ya wes muga-muga lancar barokah. Amin. Terus sampean tahu dulu aku nanti toh? Di mana? Yang itu loh Gus, yang berantek sapi itu loh Gus. Yang di Doho.
Pasar Pahing. Pasar Pahing Marut Jaya ini leblantik sapinya akeh. Ini doho toh. Iya. Sakamen dulu langsung apa nih YouTube? Sebelumnya itu di YouTube itu saya coba-coba. Ini siapa toh kok Gus Baru itu kan? Aku dicoba-coba. Iya Gus, karena dulu kan yang terkenal itu kan Gus Ikdam. Iya. Kan saya lihat TikTok Gus Baru itu sopo toh. Terus kok ceramahnya enak. Oh, terus gitu. Saya selalu mengikuti. Wah cocok iki. Ilmune cocok Gus. Merasuk dalam hati. Bahaya iki. Bojone yang Taiwan. Yes. Jadi pertama coba-coba, lama-lama candu, asik. Karena ceramahnya panjenengan itu selalu merangkul dari kalangan anak-anak, dewasa, emak-emak seperti ini. Oke. Dari yang tidak suka ngaji, jadi suka. Alhamdulillah. Iso manfaatnya tau dia. Ngaji ini ngawur barang. Semoga-moga istiqomah. Kadang-kadang itu saya punya teman ya Gus di sekolah itu. Kok gaemu kok ngaji ya toh mbak? Oh piye toh wong tanah golek barokah, golek ilmu. Siapapun yang ngaji selalu saya ikuti. Entah itu Gus Baru, Gus Ikdam, Mbah Jamrong atau siapapun. Ya, kalau ada waktu selalu hadir bersama teman-teman saya itu Gus. Siap, mugi-mugi istiqomah. Wah best ini ya akeh ram ya. Ada grup Gus, grupnya grup Endelita Cantik Grup. Oh. Endelita Cantik Grup. Jemburis kabeh dolan. grup nandur bareng sejahtera. Jadi grup nandur. mungkin istiqomah, Mbak. Tetap iman Islam. Amin. Anake melu gak anake? Kula nyuwun pandongane kangge yoga kula dereng saged bicarane agak angel. Gaya bahasa Taiwan apa bahasa Indonesia? Bahasa kadang bahasa Jawa, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Oh, amazing. Nyaki wis. Nggih, kula nyuwun doane kangge. Yo tak kei donga, yo tak kei dhuwit, tak kei sarung wis. Mugi-mugi istiqomah. Hati-hati dengan garangan-garangan, jangan mau terpancing, dijogo, ya. Kamu lo, nafsu meng lo. Lek nafsu, saya turun ngono sih. Jadi ketika, saya tuh susu salim gampang. Arep ngelakoni dosa, arep mpamane, meh terjerumus ngoten niku kegudo garangan iling, sok bakale mati, ojo sampe. Dijaga ya, kehormatannya dijaga. Wes ya, salam dulu. Iya kan aku batek nah iya kan. Mijetnya kok, aku mulai mijetnya kok. Sopan lagi. Sek, aku nyemayani cahwi. Cah lambi pang, kene maju apa pang? Gelem maju pora? Gelem maju pora, gak gelem iki. Ya kene maju pora. Ini cah pang gini ngetutnya aku iki. Nanti mikir kuwi, dan geli-gelisan beri gak dang mahal kiam. Pupas kok, gini pak. Ayo pas ya, setengah rolas. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa kamu? Faris. Faris Mamundiris. Selaung. Selaung ini di? Selatan. Turi. Riz, sampai numpak apa Riz? Numpak montor. Montoran? Oke. Sampai macah mafis loh? Oke. Terus roh kabarnya ngaji kuning ini, kamu ini siapa? Saking grup. Piye maksudnya? Kok grupnya piye? Enak grupnya? Wonten. Grup sing isine jadwal pengajian. Nggih. Kiai-kiai ngono. Nggih. Saman budal cah pira? Mboten kula itu kok, Gus. Akeh. Nggih. Sing dirasakne apa to, Gus? Awakmu iki pacaanmu kadang ireng. Ngene lho, akeh bocah ngene-ngene iki. Piye? Ngene piye? Klambine ireng-ireng, wajinan, terus milu pengajian ngene sing dirasakne apa to? Padha sapa asu. Pados syafaat syafaate Kanjeng Nabi. Oke, bagus tepuk tangan. Terus koyok ngajiku ngono iki, kowe paham ora kowe? Nggih, rati paham rati boten. Oh, tapi ora apa-apa syaratnya ngaji iki gak kudu paham. Cara gak paham pengajiane ning oleh barokahe. Gak masalah, mantuk-mantuk ngono ae. Tapi kimang awakmu bertahan sampai Yahmen iki ya lumayan. Budal jam piro mong sampean? Bar maghrib. Bar maghrib budal tekan kene jam piro? Bareng sak. Mboten
Mboten buka HP kok, Gus. Oh. Berarti awet sore wis tekan kene. Nggih. Ki mang udan terus. Budal awakmu bangga. Mboten Jawa, Gus. Kok kono gak Jawa? Nggih. Tapi ki mang jire sak durunge magrib iki udan kene iki. Terus panitiane tak kon nguncal nih katok. Karo Kang Kosin dilakoni mau piye kok akhirnya malah gak udan. Akhirnya malah lan ki lancar alhamdulillah gak udan ya, Bu ya. Es. Ya Sris, Bapak Ibu aja nek. Tasih. Cik Mamah lancar ya. Gih, kelas piro di Sabris? Kelas 3. Kelas 3 apa? SMP. SMP. Ya semoga-moga lancar. Amin. Tolabul ilmine. Kabeh kiai sing apik lho, Ris. Nggih. Panggah aja sampai suudon nek para kiai awak dhewe ngene ae ngaji selawatan ngene. Siap Ris, matur suwun Ris buat panjenengan ini. Eh, langsung. Suun, Gus. Siap sama-sama, Salim. Oke, okay. Cahe bagus, ganteng. Semoga-moga dadi cah soleh. Yes, iki engko mahal kiam sing kusuk sing kudu nggih. Rokok dikecek sik, Pak. Gak gelem kanthi Nabi rawuh lek rokoke gak gelem. Engko dikecek sik terus kok rokok aneh bar mahal kiam monggo. Engko bablas karo donga ngoten nggih. Siap, sing kusuk sing kudu diniati rawuh nek kanthi Nabi donga sing apik. Pun monggo, fahtazal apa fahina manut.